Renek batu teh aku ki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Mas Lonto Channel. Hari ini saya main lagi ke rumah Mbah Buyut. Mbah Toinem. Nggih, ya, nganu Vina. Nggih, nggih, matur suwun niki lho. Jagongan karo Wek Yut. Nah, iki Wek Yut arep nginang, ini kinangnya. Nah, ini. Apa nih Wek? Gambir lembutnya jeruk. Oh, lagi nangis gak gambir ya? Ya, ya nang jet karo gambir. Kadang-kadang lagi sing dian jambi. Jambi apa? Jambi berus atos kah itu? Menang aku kah? Atos lagi gula. Neng sih balik gula nengin gini pak? Udah ya mana? Wah, ngeracik. Iki apa gambir iki gambir. Gini, Pak. Wis rada akeh wae isan gambire. Wis suruh berarti, Pak ya. Suruh gambir terus karo opone, Pak? Kuwi lek ora salah njet. Njet ki sangka semen atau, Pak? Heeh. Kok sangka gamping dikok semen klaru, Pak. Klaru. Iki ya, Pak, rasane ngono, Pak. Apa ya enak? Serem. Lah, mangan kok mangan suruh kayak ngono lho. Suruh apa susu selalu, Pak. Lah wong biyen ndak ngerokok wae ya lek wong itu sing sing gak. Aku ora ngerokok apa ampun sama bojoku ora ngerokok tak. Ala belum aku diwori turu. Moh apa. Belum, tapi wong ngambu napa kene. Nyapa to wek kon diklu wek. Nyapa wek, nyapa wek arepe nyapa. Ngambu kowe ge. Yo nyapa to ngambu enak malah nambel seger iso. Ambune seger. Wek iki napa sing ono susu tak rombokan aku. Heeh, iki. Aku ki ngedang-ngedang mangan pinang. Kono nyedek-nyedek lah ambune ora enak bape aku. Lho yo pengen ngambu pinang bareng ngono lho wek. Piye? Aduh foto-foto. Kuwi apa to, Wek? Kuwi bako iki lho. Oh, bako. Iki bako sepasar pake tak mutek iki randhe bako. Walah, bako sepah ngampe suwi men to, Wek. Heeh. Kemangan-kemangan, Wek. Susah. Lah, sak rong dina, telung dina di mbak semene iki 2000 ren sak meneh. Sak ngono kuwi, Wek. Heeh. Wah, ini guys, Mbah Buyut saya ngemut bako. Piye Wek rasane, Wek? Enak. Piye? Bako. Wih. Serem guys ini. Hah, wis ngemot bae. Kok ngiloni kok kedudon ning wong lho. Eh, nyapu apik kok iso jarang-jarang enek ngene iki. Kayak ngene. Kayak teko kanggo reja yang kasar. Lho, lha piye? Ngemot susah ngene. Nah. Sing dulure Mbah Setu Magelon pasar iki. Yo. Budhe tenem nang pasar kalau ngono ki abis. Iya ngomong susur ngono kuwi. Wah, teko kasar. Sik to, Mek. Mbako ki lho rasane petar-petar piye ngono. Halo. Ngono kuwi? Oh, enak. Ih, mengkirik aku, Mek. Ya jawar lah. Ya enggak aku jawab. Halo, susurang aku. Lah iki. Kan susurang aku. Kan derani ra wani. Tak ditukone susur. Rasane piye, Mek? Enak. Asli enak. Enggak mesti ngono wae rasane iki petar-petar dalem. Oh, dekna terus fotonen terus ngono di ngono. Heeh. Lah ya. Tapi ngono wae ya, awet ning untu wae ya melen nyusur ngene. Awet urung kelang blas untu kene enak ya. Tapi kan maksudnya gimana belum apa kena wae? Tak belum. Lah pitik kan tak ketukan. Iya, lah ya kancane malah kon bleh pitik iki. Gedhe bleh pitik, aku aja kok wae daginge. Lah ana cakare ae. Sik tedas wae. Yo. Masalah. Ge sampean wis canggah wae. Bocah-bocah lah boleh vita aku ki ya dingin dagingnya tapi cakar ini ya nyang aku. Boy. Itu biru. Lah ya kok isi pedas lu gumpun aku. Lah aku lu sutuku kerowok wae. Ini apa jarak kerowok wae untuk disamain? Kerowok. Oh rapi. Anu. Iki dah. Maya enggak. Lah ini kamu nyati wae. Anu ngeterne. Siapa jenis putri? Kalau aku ki. Nah ini siapa jenisnya Mbah? Bayah. Bayah. Pernah ya? Nganu ya? Sama tak? Untuk galih Mbah
mbahku, tunggale. Aku ki ya tunggale wedok, tunggale wekku ngono no. Nah, iki tunggale mbah kula, mbahku, mbah. Iki anake, Pak. Iki dikirim sapa? Iki tak tagi YouTube. Ye, la ilah, kok malah rut kok kon dindi wae. Lah yo aneh-aneh. Lah iya. Rut kok ngirim mah kula ngirim mbah angga. Sik jagra dagang iki ki turunane mbok, adike mbah Tunding. Segitu lor dalan iki dalan iki. Kuwi. Mbah Kunting kuwi. Sik de anak kuwi dhewe-dhewe. Mbah Kunting iki sus. Terus terus ya. Mripate mulo ndereng piye to, Sus? Nganu piye? Keseleng dingane. Nang saiki. Keseleng apa to? Ngu anu ngoprek jagung rong dina rong bengi. Wah. Laren wae. Kuwi corongan apa to, Sus? Oleh anu. Nganu kekeselen corongane iki. Tangking gue ini otot tip ya, Sus? Otot tip ya, Sus, nganu aja nyambet gaya ini nabi kuki apa jajali? Rupanya itu oh, udah sih, kena kalau emang mau pilih lebih ngira lu loh pilih, aku sangke aneh-aneh lu kuih terawang tuh, dia mau ngangel ngokrek jago rat-lare nih terus tak semua, tak semua nah, wangono udah gelam ngewangi anaknya oh, udah gelam ngewangi, terlalu dikukur garing gendorong ngewil-wil yang ngunduh sih ya yang ngunduh lo ya aku, Miang yang ngunduh sih apa, no? Sampai itu gue seruk lambiku ini dingin aneh, Blas Blas, susunnya kelambinnya apa jajel ini? Ki biru wae iki. Oh, jajal iki. Oh, kok ireng. Nyoi biru ireng. Wis laran wae aja nganu wae, aja nyambet gawe kenemen. Lah tekno sing tak jaluki ora ya gembreng. Lah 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 lah. Teksine 160, Sus. Dingin makane dhuwur mengke enggak ruwi. Oh, ora tek nganu wae, aja nganune wae. Wis laran dhisik. Janu dokteran. Lah yo laran. Ya, polo. Kira-kira ini gula-gula tuh, gula tuh. Aneh-aneh. Ini turu-turu. Randi kinang ini bingung aku. Nggak kulit kinang ini tuh, ya? Nah, ini. Nyanti suruh-suruh. Oh, suruhnya ini kono, guys. Gambir pada tuku. Gambir? Lelek. Gambir tuku. Nganu, bayaknya buahmu tekap ya? Bayaknya siapa? Wetok. Oh, wes tekap. Nganu, Lukman. Wes tekap. Aruh dite tene. Dewe aku rong nyetuki kene malam ya. Rene ta. Aku mek roh, nak sliwer ngono terus rene mengke aku. Aku ora mandi, ora nikoni, ora ndek dhuwit, ora isin, ora jagong kok. Lah iya. Pri meneng ae yang urang aku. Baik kok. Baik ndeng yo. Wis entek rek kono lho, Pak. Entek. Dadi suruh e. Wis tak buak, dilek. Tak dadi lembut. Suruh e. Entek. Nganu ne, mbakone. Mbakone iki. Mbak aku juga buat ya, duit siapa gitu, duitmu piye? Oh, iki ya, ini jenis ini tadi mau kesian ini ganti pasang ini matur suan nah, di gua ini mana-mana lho susur lah, di gua ini enak banget, puluh dino oh, ngunuh enggak? Maksudnya gimana apa yang enak lah? Rasanya enak barenginang ngunuh? Barenginang kamu padang wis enak ngono rasane? Enak. Lho. Ku bar madang jang-jange lek golek iki karo ngindit ngene karo misai, bar misai ajeng. Oh, berarti koyo wong rokok wae lek kuwi. Aku lho bar rokok bar mangan arang rokok ya ndak enak. Lah iya. Berarti ya padha wae koyo wong rokok wae. Timbangane ngerokok ya ngono minang lah aku, wong wedok. Tapi lek aku ki ora pantes. Ngerokok ngono ya? Ngerokok katenem ora pantes lah. Tapi paling malah lowes lho. Biasanya ngerokoknya kuat dulu. Aku sudah demen belas anak-anak ini mbak Kunting ya ngerokok kabeh. Lu sing gak ngerokok sampe dhewe wae. Gila. Ambune bape kuwi. Saya tahu sampean iki anake Mbah Kunting, Mbah Kunting, Mbah Nganu iki wae ngene Mbah Kunting. Mbah Kunting kuwi tunggale mbok. Mbok ki ragile. Oh, mbok ki ragile aku ki anak ragil. Oh. Rambutku koyo ngene kayak kare sak jembet. Wah, apa itu, Pak? Rupanya rambutnya? Di semir apa, Pak? Putih? Wah, oh, kok kok ini nyemir putih, Pak? Si nyemir siapa berarti? Ya, tukul deh, kok jero ngintas kene. Iya lah. Sudah dulu ya, guys, ya. Ini siapa? Sudah mau hujan. Ya, sekarang waktunya untuk pulang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Dadah, Pak. Dadah.